Ngene iki benjore ora tenang, aku ngrasakno paitun kuncit kuwi opo. Wis aman mending ora nalanggar. Di sini dapur, masalah aku gurune are. Wis tak emplangi arek golek sampai liwat aku cek roh. Jar ngaji wis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Iya, aku doa mau makan gak apa-apa wis, sebetulnya kan Arab. Nanti mau pas sepere umi karena aku tak padha ngaji. Loh, ya Allah, Aiman! Aduh, apa arek kula? Ayo. Wes ora, aku kok anu beras 5 kilo ya, apa? Wes ora, aku pengen ngaji. Loh, masih pengen ngaji aku kudu iso sik, Ndut. Katanya kayak apa nang aku? Beras 5 kilo gelem ora? Ya wis gak apa-apa lek beras. Lho, kandhani tambahi maneh, tambahi. Jenenge wong ngajiku gak apa-apa kebaikan, tapi aku kudu iso maca. Lah awakmu sik abatasa kepingin ambek niki ki berarti dosa menghalangi wong ngaji. Ya ora ngono, Ndut, lek wis iso gak apa-apa ngajiku gak kebaikan kok. Ayo, wis abata ya wis apal. Nek abata iku lho, hijaiyah kabeh ora ngapal. Ayo ngaji sik mbek aku, engko lek wis iso nemen baru mbek saken ngrungokno iki lho, Nduk. Saken jare enak kok, jare sing ngrungokno enak. Aduh, enak jare sapa ya mulih. Tambahi tok sampe apa? Beras ora ayo lek gak gelem ya wis 5 kilo lho, 5 kilo lek jajar ya. Oh, liyane ngono ta. Ayo. Oh, jan arek iki. Ngaji sik nek omakku, Ikra apa ora, Mang?